Biar lapangan pribumi Maron Temanggung bergoyang kembali. Tak panggilkan untuk yang berikut kalinya bersama hadinya ada Isna Kasima Rolista Bro. Tangannya diangkat dong, bareng-bareng yuk. Kau isoya, kau tekan ya suaranya. Salahku, ning di luputku, wong sing rasa kaya aku iki masalah asmara mung kebagian loro. Rolista ditinggal lunga alasan rajata mergo ngaboti tresno anyarmu sing liya. Sing kuat kanggo ngadapi asmara ugal-ugalan. Nyanyi bareng bisa? Yo! Tiba wayah mongso